ada apa namanya, sing rukun ngono lho. Jadi antara satu dengan lain supaya saling membahu. Pama dalam satu persoalan ini ada masalah, aja diputusno dhewe, dimusyawarah dengan temannya. Kalau tidak selesai, sampaikan kepada yang bersangkutan, yang atasannya. Jadi kabeh kuwi bisa selesai. Semua bisa selesai. Kalau kita mau musyawarah, selesai semua kok itu. Nah, saya mohon jangan sampai kita menjadi orang yang merasa baik sendiri. Aja rumoso nek kowe apik dhewe aja. Iku mae mari ndadekno ora genah. Mulane didhawuhaken karo Kanjeng Nabi, man tawadhu rafa'allah, man takabbara Allah. Wong kapan gelem tawadhu karo Gusti Allah diangkat derajate. Tapi nek kapan wong gumedhe wis ngono mbanggakno awake, ora nek sing pinter kejaku, ndak ada yang bisa canek saya. Niki malah hancur kabeh. Mulane kita tekankan sekali di dalam masalah melakukan semua tugas Allah dengan tawaduk. Tawaduk itu ora terus leren, ora apa-apa, mboten. Kita harus apa itu namanya, sregep sing tenanan, tapi kita tidak merasa kita sebagai orang yang punya kemampuan. Nek awake dhewe ngerasa gak duwe kemampuan kan kita berusaha bagaimana saya kita bisa mempunyai kemampuan. Lah nek wis rumangsa duwe kemampuan kan ora gelem berusaha untuk meningkatkan. Niku fadilah faedah tawaduk ngoten. Jadi kita itu merasa tidak punya apa-apa, maka kita harus berusaha bagaimana supaya kita mempunyai. Kita diberikan tugas untuk memimpin satu organisasi. Lho niki kapan awake dhewe ngrasa ndak cukup, bukan ndak mampu, ndak cukup. Ini kita akan berusaha bagaimana saya bisa menguasai, melaksanakan tugas saya ini dengan baik. Tadi berusaha bagaimana itu baik. Lah nek wis rumangsa pinter, dianggap kabeh iku sak ngisore, sak ngisore. Ini kan dadi ora apik malihan. Ini yang perlu kita sampaikan, dan sampean di pondok itu adalah semuanya masih belajar. Nah, aku madep ora tepak. Sampean di pondok ini adalah masih belajar semua. Dalam semua hal dadekno sebagai pelajaran sampean. Nanti kalau sudah di masyarakat sama sudah latih. Mergo untuk masyarakat sampean mesti dipilih karo masyarakat sampai dianggap sampean yang sudah belajar, yang sudah mempunyai kemampuan. Pun toh sampean titeni, sampean mangke nek ten napa ten omah, enten napa-napa sampean ditunjuk. Bab sampean dianggap yang sudah belajar, yang mungkin menurut masyarakat sampean yang mampu. Mulane sampean siap-siap. Jadidi safina fa inal bakra amik. Peramu dandanono. Sing arep kok jalan iki luar biasa. Mumpung sampean di pondok, apa kekurangannya sampean sempurnakan. Di masyarakat sampean apa yang ada sampean harus tidak ketinggalan. Masyarakat sampean biasane tahlilan, sampean kudu iso mimpin tahlil. Masyarakat sampean biasanya manakiban, sampean harus bisa mimpin manakib. Masyarakat sampean biasanya tibak, sampean harus bisa mimpin tibak. Ini namanya jadi tawinah fa'ilmah fa'inal bakra amik. Jadi kita jangan sampai gadok kita terjun di masyarakat. Innal fata mayakul anada. Inilah orang manusia, orang pemuda ya saya ini, gak kadek jagakno sapa-sapa. Maka kita harus berusaha bagaimana supaya kita bisa mampu untuk mengatasi semua persoalan yang ada di masyarakat. Niki pentingnya. Sampean ten pondok niku paling penak. Sing sampean guru iso karek takok rono, takok rono, takok rono. Sampean ten masyarakat ten omah. Takok wong sitok golek kancane pirang-pirang kilo niku. Mumpung ten pondok mari kita sempurnakan. Paling penak ten pondok niku. Dan sampean di pondok niku nggih kon ngaji tok karo kon nyempurna kekurangan niku. Paling penak. Nanti sampean di masyarakat itu nanti akan bagaimana ya? Mesti ditunjuk oleh masyarakat, dianggap sampean yang sudah mampu. Mulane aja sampai gadok. Lah nek sampean kene ten pondoke ora tenanan, nduk omah kok nyalati mayit ora iso. Kon maca khutbah bingung kabeh, ayo repot kabeh. Lah terus sapa sing arep dikongkon? Malah siapkan sampean. Innal fata mayakuluha anadha. Pemuda ya saya ini, maksud kula sampean harus siap. Al-i'timad nafsi as'adun najah. Orang yang berpegang di atas kaki sendiri, berpegang dengan diri sendiri, itu adalah asasun najah, pokok kebahagiaan. Orang bingung, semuanya bisa kita laksanakan, kan ayem. Kita tidak bingung, sebab likulli dakhilin atau semua orang yang masuk dalam satu persoalan mesti bingung. Zaman dereng nate kon maca khutbah mesti bingung. Zaman dereng nate ngimami tahlil, kon ngimami tahlil bingung. Asale apal malah gretolen kabeh. Mulane dilatih, nek wis latihan niku kan sekeco. Di masa saja kita berada, kita akan sanggup melaksanakan apa yang diberikan pada kita. Niki jenenge al-i'timad ala nafsi as'adun najah. Niki yang penting. Dan yang tidak kalah pentingnya adalah dalam kita melaksanakan tugas untuk mendukung teman-teman kita pada waktu kita belajar. Zaman di bagian kon ngopeni bocah-bocah, kon ndeloki piye ngajine, piye terus piye oleh ngapalno. Lan iki mari kita laksanakan dengan sangat yang baik. Niate ta'awun alal birri wat taqwa, kita menolong. Wong bocah, bocah ki nek ora diopyak-opyak ya ora tandang. Lha iki mang dijak kon ngrungokno pidato udah turu ngono ya ora genah ta. Kula suwun sing saestu. Mumpung ten pondok, penak-penake wong ten pondok, saestu niku. Sekarek mangan karo turu karo deres karo ngaji tok, ora dikon nyambut gawe karo wong tuane. Nek nyambut gawe malah salah untuk tugase. Dadi sampean ten pondok dikon ngaji kok nyambut gawe zalim niku, duduk nggonmu. Dadi nek kon mondok ya sing mempeng, sing deres, sing tenanan ngono lho. Sampean kapan gelem deres tenan, insyaallah dipun paringi likuli sayin baba fa'at basata. Semua itu ada sebabnya. Kalau sebab kita tempuh nanti musababnya akan berhasil. Sebab yang alim piye? Mempeng insyaallah dadi alim. Dan zaman jangan kecil hati. Mayuridau bi khani faqih fiddin. Orang kalau dikendali jadi baik oleh Allah Ta'ala itu gelem ngaji. Lah sampean wong sing gelem ngaji masyaallah. Wis mboten enten sing ngungkuli. Sampean ado-ado teko Sumatera, teko Kalimantan, teko Jawa Barat, teko Jawa Timur, teko ndi-ndi, datang ke sini untuk mencari ilmu itu adalah masya Allah satu kontak dari Allah Ta'ala kepada hati sampean untuk mencari ilmu syariat agama Islam. Pirang-pirang sanding pondok, pirang-pirang sanding kiai gak gelem do ngaji. Sampean yang jauh-jauh niku sampean syukuri. Alhamdulillah aku karo Gusti Allah tak diparingi nikmate sing gelem ngaji. Syukure piye? Mempeng. Wis aku tak mempeng supaya nikmatku iki tak terus ditambah oleh Allah Ta'ala. Jadi napa niku jenenge dalam kita belajar di pondok pesantren itu sing rumasa iso mulang sing gak iso njaluk warah nyang sing iso. Yang bisa organisasi tandang ono, sing ora bisa organisasi njaluk warah. Sebab itu nanti akan kita terapkan di masyarakat kita. Zaman mesti ditunjuk jadi pimpinan masyarakat, lu kudu siap, kudu tandang. Dan kalau kita di dalam masyarakat kita sama menggunakan fa'ardi madum. Kalau kamu di daerahnya masyarakat ngridakno itu bagaimana supaya masyarakat itu sadar, gitu loh. Fa'ardim ngridakno sira madafi adim. Jadi selama kamu di tanah airnya orang lain, iku gaene supaya wong iso sadar. Wa ardimadum nafi adihim. Dadi piye carane ya sing lemes. Ud'u sabila bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ojo kasar. Itu nanti di dalam masyarakat. Nah, kita latih di dalam pondok pesantren. Kita melaksanakan organisasi sing luwes. Sing dadi pimpinan sing luwes, rakyate ya sing luwes, aja ora cocok lang bengok-bengok iku ora bener iku. Kalau sampean kurang setuju tanya yang baik. Kita musyawarah, kita sampaikan bagaimana sebetulnya ini yang sebaiknya. Dadi apik, aja petentengan kaya wong sing ora duwe ilmu ngono. Kita tanya, Mas ini bagaimana persoalannya kok demikian? Dan ini makanya kan dijawab cara baik. Kalau tidak bisa jawab kan akan dimusyawarahkan. Jadi iso apik ngoten lho. Dadi iso sejuk situasine mboten enten masalah-masalah yang Menjadikan persoalan yang tidak tidak baik itu mboten enten. Dan kalau ada berita ini, jangan kemudian kita telan begitu saja. Fatabayanu. Idza ja'akum fasiqun fatabayanu. Dadi upamane masalah, upamane, wah, ketua satu ini kok ngono. Iki aja kok telan. Coba dilihat, diselidiki dulu, ditabayun. Masalah yang disampaikan oleh orang ini betul tidak? Mergo kullu nikmatin mahsudun. Wong sing duwe nikmat iku mesti didengkeni wong. Lho, wong mulang niku lho napa enake? Ngoten sing drengkeni pirang-pirang. Apa malih dadi pemimpin, dadi pimpinan, banyak yang drengkeni. Lah, kalau sama mendapatkan satu laporan yang macam-macam, ojo kok elek. Tabayanu. Tanyakan dulu kepada yang bersangkutan bagaimana sebetulnya. Kadang-kadang kalau sudah jelaskan sama sadar. Nah, kalau hanya suudon saja kan tidak ada ujung, tidak ada pungkasannya, itu kan hanya dendam saja, tidak boleh itu. Jadi nek barang yang kurang jelas, takokno karo yang bersangkutan, selesai, selesai. Nah, alhamdulillah seperti di Kediri ini kita dengan pemerintah tidak ada masalah. Diberikan pendidikan oleh Mbah Makhrus. Mbah Makhrus itu dengan siapa saja tidak ada yang ditakuti. Gubernur kurang baik didatangi, ditanya bagaimana masalahnya. Ora kok demonstrasi kok ora enek apa-apane, demonstrasi malah gegerno wong, ora enek hasile. Tapi kalau kita datang dengan cara ngomong yang baik kan diterima itu. Itu caranya demikian, ojo titik-titik demonstrasi. Cekel lebokne buwen malah. Tapi kalau kita musyawarah, kita dihargai. Kita dihargai. Apa yang kita kurang setuju, kita datang saja, kita tanyakan. Pada waktu permulaannya Golkar itu, waduh, apa yang kurang setuju didatangi, apa gubernur, apa panglima, ditanyakan. Sebab di masyarakat itu mboten nggegerno wong sing apik, menyesuaikan semua persoalan itu dengan yang baik. Tadi ayem, ayem, anteng, mboten enten masalah. Mergo kan kita butuh ketenangan. Masyarakat kita butuh ketenangan, jangan diurak tarit titik-titik. Ini, nah, jadi supaya yang punya persoalan kita selesaikan dan kita harus rukun. Nah, ini di pondok ini kita latihan, besok pada waktu kita di masyarakat, ngoten lho. Saman sing didadekno apa mawon, sampean usahakan dengan cara ikhlas. Sampean ikhlas niku buahe mangke barokah. Barokah buahe. Ini untuk apa, dasar kita mengerjakan suatu tugas yang telah dibebankan pada kita. Kita jangan bangga, "Oh, aku dadi ngene," jangan. Sayyidul qaumi khadimuhum. Pimpinan masyarakat itu adalah pelayannya. Sama jadi pengurus itu pelayannya anggota sampeyan. Ora kok lajeng sampean mentang-mentang jadi orang yang nomor satu, mboten. Sayyidul qaumi khadimuhum niku dicritakaken enten kiai lunga karo santrine. Budal lunga katoke karo kiai, takoki, "Sapa sing dadi imam panjenengan, kiai?" "Yo." Budal tenan teko tengah dalan udan dhuwur. Nah, sing mayungi malah kiai ini sing mayungi. Santri gak gelem, "Mboten, kiai." "Lho, kowe emang wis ngangkat aku kok dadekno ketua. Dadi aku ki pelayanmu, aku sing malingi sama ini loh." Ini contoh yang paling baik. Orang kok kiai ini malah njaluk dipan. Kiai ini mayungi santri ini mergo saya sebagai pimpinan dan saya adalah khadimuhum. Aku iki pelayanmu. Nah, kalau pimpinan semua bisa demikian, masya Allah, makmur itu. Semuanya selesai dengan baik. Tidak ada persoalan yang jadi masalah, mboten enten. Dadi sampean ten pondok niki sampean damel latihan. Sapa sing dadi apa mas sampean damel latihan. Sing dadi guru dadi latihan untuk dakwah, sing dadi pengurus dak latihan untuk mengerjakan tugas secara baik, secara ikhlas. Niki mangke apik kabeh. Yang kita harapkan kada itu. Jadi kita belajar di pondok pesantren itu tidak hanya ngaji saja, yang lainnya kita apa itu namanya ما لا يتم به فواجب. Jadi yang menjadikan kesempurnaan ini harus kita belajar sekali. Jadi makanya cara awake dhewe urip masalah iku penak ngoten, penak. Kami kira ini saja yang saya bisa sampaikan dan saya sampaikan kepada mereka-mereka yang sudah purna tugas, saya sampaikan jazakumullah jazak. Mudah-mudahan semua amalnya diterima oleh Allah SWT. Sedangkan mereka yang akan melaksanakan tugas, mudah-mudahan kita diberikan ma'unah, taufik, hidayah oleh Allah SWT dengan melaksanakan secara ikhlas. إنما الأعمال بالنيات وإنما. Jadi amal kita harus kita niati sama niat ta'awun lebih nomor siji sama niat khidmah dateng masyayikh. Sebab pondok pesantren ini mboten iso harus diatasi wong sitok, mboten saged. Jadi sampean bungahno masyayikh ingkang sampun sumare. Mbah Ki Abdul Karim, Mbah Ki Marzuki, Mbah Ki Makhrus, Mbah Ki Idris. Niku rek kapan pondoke sae melok bungah. Wong ten sarean niku roh lakune wong sing urip niku sumerap, wong gak iso ngomong. Omongnya gak tetep ngerti. Dadi sampean kabeh apik, masyaallah, didongakno, bungae ra karuan. Tapi kalau terjadi persoalan yang tidak baik, melok susah. Awake aja sampai nyusahno wong mati. Terhadap orang tua juga demikian. Sampean dadi putane bapak abai sampeyan, sampean lakune apik, masyaallah. Abai panjenengan, ibune panjenengan, nek sampean lakune apik, bungae mboten karuan. Kok sampai lakune mboten sae, susah mboten karuan. Mulane aja sampai nyusahno wong mati, nggih. Sampean bungahno wong mati. Nek sampean bungahno wong-wong sing sae-sae ngoten, sedaya persoalan sampean dijape kali Allah Taala. Mergo إدخال السرور niku. Mulane cara wong kuno niku sampean delok wong biyen. Nek duwe hajat sing ageng niku kan oleh ziarah sarean mboten karuan. Napa bungahno sing ndek sarean lho. Kawong sing ndek sarean niku nek dikapan kirim donga, masyaallah, bunga mboten. Soale wis gak iso golek. Pun mboten saged isane nampani kirimane wong sing urip. Lah nek dikirim niku masyaallah bunga ra karuan. Lho, bungahno wong sing susah niki kalih Gusti Allah diwales apa sing dadi hajat sampean dipun sembatane dening Allah Taala. Ngoten niku karepe ziarah kubur niku ngoten niku, ora awake dhewe wong-wong mati jaluk sing wong mati butuhe ra karuan ya. Mboten jaluk wong mati. Ndongakno wong sampun sare niku nek padha sak padha sak derajat. Didongakno ben di ngapura dosane, didongakno ben dongan. Nek tenggene para ulama golek barokahe. Kebagusane sing sepuh-sepuh niku kathah sanget, mulane awake dhewe sowan mriku mangke dipun syafaati kalih para sesepuh niku ngoten. Sekian kami kira yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan maka mari kita pungkasi dengan baca doa إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا قدوتنا Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Khalid Ja'far Sadiq, Muasyad al-Ma'ad, Mbah Kiai Soleh sekalian, Mbah Kiai Abdul Karim sekalian, Mbah Kiai Abdullah Sirot sekalian, Mbah Kiai Mansur sekalian, Mbah Kiai Jauhari sekalian, Mbah Kiai Marsud sekalian, Mbah Kiai Mansur sekalian, Mbah Kiai Zain sekalian, ومن أعانهم في إقامة هذا المعهد وإلى جميع تعلم في هذا المعهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. Wa fahimna fahman nabiyyin wa khimdal mursalin wa ilhamal Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftahna Allahumma wa khasin Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa Allahumma irnal haqqa haqqan Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna wa 'allimna Rabbana atina Allahumma timana bi rahmah faj'alna maghfirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Pada anak-anak sekalian yang masih belajar, sampean kapan arep terus maca Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Niku kersane lancar. Niku dungane Nabi Musa. Nalika Nabi Musa diangkat dadi utusan kali Allah Ta'ala niku matur, Gusti sederek kula panjenengan dados sesepat tangkem kula bundel. Napa bundel? Bundele niku napa? Sebab Nabi Musa dadi musuh Fir'aun kan malah dimong kali Fir'aun. Nalika tasih alit niku nggih dimong kali Fir'aun, jenggote Fir'aun dibetot ngoten, numusu Fir'aun. Ajeng dipateni kali Sati Dewi Asyah dibela. Loh niku lare alit Fir'aun. Cobi sampean sukani roti kalih mawa. Niki jane Nabi Musa ajeng milih roti, upama milih roti pateni tenan niku. Kalih maka Jibril dingokno ten kene mawon jemplok niku lajeng pelat. Mulane lajeng dikali Gusti Allah dikon Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Sampean sing ngapalno bundel-bundelnya kersane ilang, kersane lancar. Utamane badhe ngapalno alfiyah, ngapalno nada. Sampean waca niku ping 3, mangke nek mari maca niku sampean maca niku kangge ngonci sanuqri'uka fala tansa illa masyaallah niku ping 3. Sanuqri'uka fala tansa illa masyaallah niku. Dadi Rabbi shrah li damel buka sanuqri'uka sing ngonci, dadi ilmu sing sampean miliki ben gak ucul ngoten lho niku. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.